Nyai Nenek Haja Nenek Mutaimah kasuhun cingkar saking pargahan tumuju wonten sasana sabdo. Semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu cantik-cantik, glowing. Niki desa pundi jenenge? Ngadi Leben. Ngadi Leben. Ngadi Leben. Desa Jati. Pak Lurah sing miyos wong. Pak Lurah, tamu kehormatan. Mbah Mutin, Mbah Mutin sing pundi? Sing tani lawu. Oh. Mbah Mutin, tamu istimewa. Hadirin tamunya panitia. Komandan Banser, tamu hati saya. Cie. Sedaya sama sehat ya Bu. Kati leben. Allah Ta'ala menika merahasiakan ridhonya di setiap amal sholih. Pripun Bu? Gusti Allah niku ngerahasiakake ridhonipun di setiap amal sholih. Pramila kadi leben sinaosa sampun gadai amal sholih budi kuwi. Lah amal sholih budi niku contone nopo? Nek uang budi contone kulo kombor. Amal sholih budi niku contone salat gangsal wektel kanthi berjamaah. Rene khotmil Quran. Apa meneh, Mbok? Birrul walidin, gemati dateng tiyang se. Oh, niki do gemati kabeh ta nggih kalih wong tuwa? Kalih moro tuwa juga? Ana apa ora jati sing neng-nengan karo moro tuwa? Mantune sapa? Wong iki ndak njaga kursi ijo. Birrul walidain adalah pintu surga yang terlihat. Jadi wong tua niku kudu dibekani. Ya wong tua niku ana rong werna, ana wong tua hakiki, ana wong tua majazi. Wong tua hakiki niku bapak karo simbok sing gimbol awak dhewe. Yes. Bapak karo simbok nek jati kadi leben mamah papah ayah bunda nopo mami papi apa abah omah apa baik wala bunda gaya wadah waduh skopus kesemas wuuu tekan-tekan wiu ini desa apa kota tuh mah ini tasnya merah putih gitu. Nah, saya kira desa-desa itu gaya. Atur disur, yo, bunda. Nyalah dia. Lihat aku nih bunda kemana?
boleh. Ayah bunda. Terus ada lagi orang tua majazi, orang gimbal awak dewe bu neng kenai gembolan, jeneng kenai contoh neng moro, wow, guru, niku juga wong tua majazi maringi keindahan yang namanya ilmu. Jadi wong tua yo moro tua niku kudu dibetosi, oke? Okay? Ya ada perpanen, bagian gajian, berbayaran ngoten niku suan wong tua. Suan moro tua ning aja legeh sengkelek. Mampir-mampir warung tuku-tuku ragetang tahu susur. Nek ora ana tahune ya tukokake. Jare bunda kok susukan iki piye. Ora josuh. Amal solih budi niku contone meleh haji, umroh bareng niku amal solih sing budi-budi. Sinaosa katilepen sampun semoga gadhah amal solih budi-budi ngeten iki, tapi tidak boleh meremehkan. Aja ngentengake ngamal solih sinaosa kecil cilik mentik. Lah amal solih cilik niku contone ngapa? Minim ketemu dulur ngeten iki mesem. Yes. Guyu. Ning nek guyu ngejak kanca, aja guyu. Apa meneng ning perang? Saya yakin lho bu wong guyu dhewe iki. Kurang perawatan iki. Guyu dhewe. Maka kula nggih ngaten iki. Siang niki pikantuk penghormatan yang sangat luar biasa dari jamaah Masjid An-Nur Katileben Jati Sawangan Magelang Indonesia. Masya Allah, jenenge kula ditulis teng mriku. Wow. Aku mungkin dadak ora krungu liwat kon ke. Aku dadak ora krungu. Nek ibu-ibu saya ijen api. Matur sembah nuwun datang jamaah Masjid An-Nur Katileben Jati Sawangan siang niki mempercayai memberikan penghormatan yang sangat luar biasa pada diriku yang aduhai. Sebelum kula matur kata-kata, pramila kula nggih wonten Bu tidak meremehkan hal amal solih yang kecil. Saat derengipun kula matur kata, terlebih dahulu kula nika dek wau lagu dek mongos. Ya Nabi dan ya Nabi salam alaika tini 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 dikawal Mas Banser sesuatu banget. Iya, terus naik tembriki bariku kula tebar pesona ke sana dan kemari, terus ngaturaken doa yang sangat spesial buat muslimin muslimat warga desa Katileben. Semoga sing nomor siji dongane yang sangat istimewa, semoga sedoyo tansah pinaringan selamat. Amin dong. Selamat Bu, selamat napane, yo selamat iman takwane, Allahumma. Amin. Yo selamat rezekine. Amin. Yo selamat rumah tanggane. Amin. Soale rumah tanggane ra didongani selamat. Zaman now seperti sekarang ini sangat ngeri sekali Bu, rawan. Bojo ganteng-ganteng ngoten niku nek ra didongake selamat iso-iso dirusuhi pelakor. Ih, ngeri deh. Kati lepen ana para wong wis dibojo ngrusuhi bojone kancane ngono apa. Wong endah sing go ketu ireng kan. Kene ya ana Bu pelakor ngene ya. Perebut laki orang. Tapi saya yakin tidak akan ada pelakor jika tidak ada kalkulator. Kelakuan lagi kotor. Ngeri deh. Mula didongake muga-muga pimpinan dengan selamat. Saiki ning ngaturi ujian iki modus apa tulus. Alah susu bareng aku wis duwe Mas. Iki paling iki nggih transit mriku. Susune mau wonten mriki. Terima kasih. Niku kok kene gone daleme Mbah sinten niku mau. Ya pesene kula aja duwe sapa-sapa. Ibu. Ditimbali aja galak-galak to. Iya iya iya. Ngaten nggih. Ibu. Sing sebelah kene mau kumayu-kumayu. Moga-moga diparingi selamat.
sing kamaloro do pinaringan. Yo sing mesti selamat donya akhirate ngoten nggih Bu nggih. Do pinaringan rahmatipun Allah taala. Sing nomor telune semoga tambah barokah. Allahumma amin. Dungane pun apal napa dereng Bu? Uwes. Bapak-bapak. Masih. Keren seragame sudah. Dungane pun apal napa dereng Bu? Belah mriku Bu. Ala uwes kok uwes nggih. Lho kula ndek wau awet munggah ya Nabi salamu alaika. Awet kula munggah ana krungu selawat kula langsung tinggi-tinggi munggah terus nyandak mic. Jie, iki nek ngene gigal aku senengi kaos biru kae. Bar niku kula terus tebar pesona terus ngaturaken doa yang sangat spesial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene yo ngeplek kok jare ora apal. Oh gati leben. Oh niku donga ta Bu? Haah, kowe iki donga yo. Itu yang tidak bisa kita dapatkan dari ucapan selamat pagi. Nek muni selamat pagi iki yo pagi tok kuwi selamat sing dongake. Nggih, nek dongake selamat pagi tok kuwe. Jur, mongko sorene jengklet ning urung-urung ora reti, Bu. Itu yang tidak bisa kita dapatkan dari ucapan selamat sore. Itu yang tidak bisa kita dapatkan dari ucapan selamat malam. Sebutlah namaku. Peng pitu ngono se menjelang tidurmu agar ku hadir dalam mimpi indahmu di malam yang dingin. Sing blakono ra kate apal. Lali yo nggih. Oh, itu doa nggih. Kula nek dong ketemu dulur minim niku mesem nggih Bu nggih. Hamdan wa sana'an laka ya Allah. Puja-puji syukur tansah kita gonjakan wonten ngayunan dalam Allah subhanahu wa ta'ala. Biqulina alhamdulillahi rabbil alamin. Ah kurang kompak berani al. Semoga rawuh panjenengan sedaya wonten ing katilepan menika estu dados amalan sholihan makbulan. Ugi tambah pasedherekan kalian kula nggih Bu nggih. Kula omahe ora Semarang, omahe Kendal. Bojoke menuh Kendal ora Semarang yo. Terus tambah ilmu semoga nggih Bu nggih dan lain-lain sing apik-apik Allahumma amin. Terlebih kali ini kita pengajian dalam rangka acara Maulid Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang sangat luar biasa sing mesti awak dhewe niku Maulid Rasul muludan niku ora nemeng sasi mu tok mboten bendina niku awak dhewe kudune muludan. Kok ngoten to Bu? Nggih, wong soalé Maulid Nabi ngeten iki niki nek intine memperingati dinten riyosipun junjungan kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Peringatan itu mendo ingat. Dari kata-kata ingat. Ingat niku nek cara Kendal niku eling. Eling niku ayo eling. Apa nek cara kene, Pak? Ayo ingat kemutan. Kemutan napa tugas Kanjeng Nabi innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Dipun utus dening Allah taala kapureh menyempurnakan akhlak dan kelakuan. Kok kelakuan sing dandani kok mboten jalan tol, ora jembatan-jembatan sing ngeri-ngeri ngoten niku Bu ya. Ora dandan-dandan perumahan asri atau apa nek cara kota-kota
atau kelakuan, soale akhlak atau kelakuan itu ingkang magayutanipun sing gandengane kalian ke iman. Iman sing dadekake awak dhewe uripe tentrem ayem bahagia. Pramila awak dhewe niku kudune kelingan terus aben dina niku kudune mulu jan kudune eling karo Kanjeng Nabi. Berarti intinipun kita semua dandan terus kamu iya karena mama manusia itu sifatnya mahal khotok wanisian panggonane lali panggonane salah mulo biar ake pengajian tadi leben niki mendo keli dengan Allahumma amin sholatan wassalaman laka ya Rasulullah wa ala alika wa ashabika wa abnaika ya habiballah. Selawat dan salam tansah kita gojoten wonten kainan dalam baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba nek pancen kelingan tenang, seorang yang mencintai seseorang pasti akan mengerti kapan tanggal lahir. Tanggal lahir Kanjeng Nabi kapan, Mak? 12 Sasi Edino Senin. Terus 12 apa Sasi Rabiul Mulut ngono ya kenong aku lho. Rabiul Allah tahun eta tahun gajah. Pada saat itu seluruh masyarakat jadi gempar kena corok biola beramai memperbincangkan Aminah singgasana kerajaan berguncang berhala terguling dan berantakan seluruh alam berpesta ria semua menyambut berita gembira. Tidak cuma di kalangan manusia, tidak cuma dunia nyata, tok pun bangsa jin hewan turut bergembira atas munculnya Rasul yang kan tiba. Marilah kita syukur kepadanya atas rahmat taufik dan hidayahnya yang diberikan pada kita semua agar kita selalu ingat padanya. Sini lagu apa gitu? Mataharinya dunia. Yang ngus asap ini. Ibu. Iya mau udah ditimbali, saya ngesra. Ya ya ya. Ah kaki lebih ini lalinan bu. Makai neng ngono kujuran. Ibu. Ibu. Bapak. Oh bu. Bapak kita timbali gerama mesra-mesra ini berbelas ini. Sak sampunipun ninggahaken syukur ugi ngaturaken selawat sarta salam kagem Kanjeng Rasul ugi ngaturaken sungkem takdim dhateng para kiai, para alim ulama, para guru ngaji, para takmir masjid kadileben Jati binangkung panjenenganipun Mbah Kuwi Mbah Amin nggih para sesepuh kita semoga para yai, para guru ngaji tambah sehat panjang yuswa soale para alim ulama adalah penyambung lidah Rasulullah, para alim ulama adalah warasatul
Ambien. Poro Pangban, Bang Bateng Brojo, Bapak Kepala Desa, Pak Kadus adalah perangkatipun tingkat tansah kita betosi dinangkung panitia penyelenggara pengajian dalam rangka Maulidur Rasul Dusun Kadileben. Masya Allah, kuwi kok ono damare bareng. Ih, api tenang iki. Anune apa maksudnya kene iki? Dekorasi nih. Ini sumbangan apa gratis kuwi? Halo Maulidur Rasul, apa yang kita persembahkan buat Kanjeng Rasul gitu nggih? Ya Allah, semoga sedaya panitia tambah semangat. Hadirin awal hadirah rahimakumullah. Wonten ing kesempatan kali ini kita semua perjalanan hidup kita sampailah di bulan suci Rabiul Awal, bulan yang sangat mulia. Gini kok. Pada suatu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kok nama sing muni sallu alaihi, katanya cinta Rasul, medit-medite wong kuwi ana suara mireng suara asmane Kanjeng Rasul disebut tapi tidak mau berulur salam. Yes, tak baleni ya mak ya. Ayo tak krungu Kanjeng Nabi sallu alaihi, krungu nabi-nabi liyane ya, umpama Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim alaihissalam. Krungu asma agung guru besar kita Sultanul Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani le jawab pripun radhiyallahu an. Krungu jeneng Ninikmut Ma'inah dari Bocah Kendal ngono ki yo jawab mempesona. Wei oh wei Ibu. Iya iya iya. Nang sewu nek krungu asmane Kanjeng Nabi langsung konek sallu alaihi. Siap. Pada suatu saat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk-duduk bersama para sahabat. Beliau mengawali pembicaraannya. Ini yang dinilai Kanjeng Nabi yang ngedar sabdo. Beliau bersabda, beliau ngendikan. Nek sak dhuwure ngendikan iki dur apa, Mak? Nek api banget nek Kanjeng Nabi nek kula ngoten ya apalah ngobrol, ngomong nek awak dhewe. Nek Kanjeng Nabi wis bersabda wong nggih. Beliau mengawali pembicaraan pada saat itu, "Wahai sahabat-sahabatku, tahukah engkau siapakah yang dinamakan orang yang sangat mulia itu? Siapakah hamba Allah yang sangat mulia itu?" Para sahabat somong jawab, "Bu, ya Rasul, tentulah itu para malaikat, ya Rasul." Rasulullah menjawab, "Ya, malaikat memang mulia. Dikarenakan malaikat niku tugasnya cuma wa nahnu nusabbihu bihamdika. Malaikat kuwi tugasnya cuma membaca tasbih. Ora karo maksiat, ora nyambi glendengi kancane bareng iku mboten. Anane mung taat niku malah malaikat." Lan nun sewu nek awak dhewe le ngamal karo le ngomel kathah le budi, Mak. Ngamal. Kathah le maca selawat tasbih napa kathah le ngomyangi garwani? Ngomyangi garwani. Mak mriki nggih entuk bojo galak, Mak. Iki bojone sapa, Kang? Bojo. Kathah le nyawang Quran napa kathah le nyawang ha? P, jawab. HP. Tangi turu gragah-gragah. HP. Karo masak yo muteh. HP. Karo nyaponi cek online. HP. Karo pengajian HP. Mak mriki iki gaul-gaul. Mbah gaul, Mbah. Eh, 55 taun gayane ngungkuli cah lulusan SMA kok, Pak. Padahal mrene kebon gawane yo Android. Ning iso gedhe ngaji. Selfie. Diet status WA. Kok kene nggih kata sing ngoten niku. Enten. Kok meng tik. Enten. Bojone bali saka sawah wis ngebroke kayu sak bokok. TikTok. Karo suket sak pikulan. Brok. Ur
TikTok. Kene yo ono. TikTok kan enter. Di wonge nggo kudu ngono. Biru. Sapa sing dicopot mau? Tentulah itu para malaikat ya Rasul, dikarenakan para malaikat memang tidak bermaksiat. Anaknya mengtaat, maka malaikat-malaikat itulah makhluk Allah Ta'ala yang sangat mulia. Tapi bukan itu wahai sahabatku, yang kumaksud bukan itu. Bukan beliau, bukan para malaikat. Lalu siapa ya Rasulullah? Salah satu sahabat ada yang tunjuk jari. Pastilah engkau itu ya Rasulullah. Iya, aku memang sangat mulia di sisi Allah, juga menjadi kekasih seluruh alam, bahwa aku adalah pembawa syafaatul ulama, dan aku adalah khatamil anbiya wal mursalin. Ibu, betapa mulianya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala berfirman, wahai Muhammad, wahai nabiku, jikalau tidak karena engkau, maka tidak akan kuciptakan surga beserta isinya, jagat raya, alam semesta kabeh tidak akan kuciptakan, dikarenakan engsun Allah Ta'ala menciptakan engkau Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kuciptakan ini semua. Nek ngono Allah Ta'ala le menciptakan kabeh niki krana le nyiptakaken nuripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika baginda Adam alaihi salam, Kanjeng Nabi Adam ketika itu ngelilir kabo, dihidupkan oleh Allah Ta'ala, dipanjangkan ruh ibunda dan Adam alaihi salam, di setiap tiang-tiang arsy bersanding nama Allah Muhammad, neng syurga mriko ono tulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Miftahul jannah ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tentulah aku sangat mulia, kalian semua juga menjadi saksi. Bahkan Kanjeng Nabi Adam ketika dipun panjengaken ruh teng mriku, Kanjeng Nabi Adam ketika jumeneng wonten ing surga, dipun agemi mriki wonten ing mustakane Kanjeng Nabi Adam. Mustaka, nek nabi niku mustaka mah nek cara Kendal iki jenenge sirah, nek cara ngadi leben apa mah ayah kondas ke apa kuwi. Das gerak. Sapa sing muni gundul bareng mau. Niki Nabi Adam niki mustakane Mbah Adam dipun agemi mahkota. Berarti Nabi Adam ngagem peci, ya lebih tepatnya mahkota. Ning pecine Mbah Adam niku jos gandos, cemlorot, kinclong, bahkan surga kemilau karena mustakane Kanjeng Nabi Adam. Mbah Adam ki ambek heran. Wow, amazing. BOW, niki cahaya nopo Gusti saking kene sirahe kula niki Gusti. Itulah Nur Muhammad wahai Adam. Duh. Kok sangat gemilau sekali. Kok lebih indah daripada sinar purnama. Malaikat ki yo doheran ngoten. Kok lebih indah daripada sinar purnama ya Allah? Ya. Itulah Nur Muhammad. Kok lebih indah daripada sinar matahari? Iya, memang Muhammad adalah mataharinya dunia. Kalau teng Semarang ya ono musisi menciptakan lagu mataharinya dunia. Acen dipelai apa mboten? Dipelai. Dipelai. Nah, gayane pelai ke opo? Mainkan. Oh, setel mainkan. Introlin. Look at
Ini nyawang kok tak keduni menceng ini. Cie, napa kan dilepen ana sing ngayu nek kaya kula, Mbah. Ibu. Kita nanti mama aku lali. Oh, tentulah aku adalah Rasulullah. Tentulah ingsun adalah Kanjeng Nabi khatamil anbiya wal mursalin, sangat mulia, bahkan beliau adalah pembawa syafaatul uzma. Beliau adalah uswatun hasanah bagi umatnya. Tapi bukan aku yang kumaksud, wahai sahabatku. Ada seorang sahabat ingkang tunjuk jari, ya Rasulullah, apakah itu kita para sahabatmu ya Rasul? Ya, kalian adalah termasuk hamba-hamba Allah Ta'ala yang sangat mulia, dikarenakan kalian membantu perjuanganku. Kalian selalu berjamaah denganku, selalu mengaji dengan baginda Nabi, selalu setiap hari memandang wajah mulia sang baginda Rasul. Tentulah sahabat-sahabat adalah kalian juga orang-orang yang sangat beruntung, orang-orang yang sangat mulia. Tapi bukan kalian yang kumaksud, wahai sahabatku. Terus siapa dong? Sinten Kanjeng Nabi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang sangat mulia hidup di dunia dan kelak di akhiratnya akan selalu bersamaku di surganya Allah Ta'ala. Mereka hidupnya nun, jauh dari kehidupanku, jauh dari kehidupan kita. Tapi mereka-mereka orang-orang yang hidup di akhir zaman sangat mencintaiku, meskipun tak pernah menatap wajah muliaku, meskipun tak pernah, belum pernah mengenalku. Tapi mereka-mereka begitu mencintaiku, cintane karo baginda Rasul zahir batin. Ternyata sing di maksud dening Kanjeng Nabi adalah jamaah Masjid An-Nur, warga muslimin muslimat kadileben Jati Sawangan Magelang sedoyo ingkang somo rawuh menika memeriahkan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Masyaallah Bu, kita sudah dicintai beliau, kita sudah disayangi beliau, bahkan sudah dijamin ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi'raj. Kelingan to Bu, kek ngajingan ane Isra Mi'raj. Pas Isra Mi'raj pengajian apa enggak kan Pak De? Dek pengajian Isra Mi'raj dengan ane Mbah Yai mesti nerangake. Ketika baginda sallallahu alaihi wasallam rawuh wonten ing arsy itu, memandang keindahan arsy, memandang keindahan Lauhul Mahfudz, Kanjeng Nabi memuja-muji, at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Rerobo shalawat lan barokah mereka kangenipun Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ulung salam datang Kanjeng Nabi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ta'ala juga bersholawat. Iya. Kerang kenapa? Kerang tu welas karo Kanjeng Nabi. Malaikat cerah duwe dosa wis selawat emang. Kerang kenapa? Hormat datang baginda Rasul. Jamaah kati leben Jati ledo selawat NDPD bebade nyuwun syafaat. Apa yang dikatakan baginda Rasul ketika di arasy, ketika Allah Ta'ala mengucapkan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanjeng Nabi, ya Allah, bukan hanya saya ya Allah yang memberikan salam, bukan hanya saya tapi umatku ya Rasul. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Betapa kita semua masya Allah Bu, ngono awak dhewe bendina leto akar oleh maksiat kan ale mana mak seperti itu kan ale ngamal apa ale ngomel piye ngono ki jan. Kita buktikan jare cinta, cinta. Cinta ki memang sok ana sing gombal barang ya, Mak ya. Heeh, jarene cinta. Iki aku kayak sedih tenan iki, Bu. Sedih tenan. Pasti bilar ke piye? Oh, sebagai seorang wanita sakitnya tuh di sini di dalam hatiku. Aku melu sore. Soalnya kula fane Lesti, Bu. Harusnya tak begini di antara kau dan aku. Ayo, ya. Mengapa tak mencoba jujur?
hati kita kasih, bahwa sesungguhnya engkau dan aku takut berpisah. Apakah kau lupa janji suci-mu di depan penghulu? Aku malu sering yang kayak gini, Bu. Mesti disakiti. Aku dong tilik barang di rumah sakit. Aku mateng bahagi sesuatu ngedong kapan iki. Iki jatah dino Senin yang ngaji di Sawangan sih aku. Ya Allah Gusti, belum ada 5 tahun, belum ada 7 tahun. Wong kong ini kok dibanding-banding ke. Saing-saing ke. Yo mesti kalah. Ta oh ya oh. Aku ya orang mampu. Mung sak tekaku mencintaimu. Jokowi. Oh, Pak Jokowi wis ngomong. Pak Jokowi. Iki lagune kae pas nang istana ge. Sik kan ditek Bu. Farol kan ngendi? Kaping. Aku baten kok bejoman iki cah cilik iki lho. Farel Prayoga. Oh, iso tekan ndi Prayoga? Istana Jakarta. Pak Presiden cah cilik padahal. Lha wong bumi ini mau tak inake wit biyen nek tahun 2003. Manggungnya anaknya tok peng tekan Sawangan, belum tekan Istana Merdeka. Jelas beto yang dibanding. Bapak-bapak muat suka buat taro angkat tangan dong ini hae wah esok masjid beramai. Masya Allah, begitu cintanya baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam kepada umatnya. Bahkan ketika nazak sakratil maut, ketika nazak sakratil maut, apa yang dikatakan oleh baginda Rasul? Wahai nabiku, Allah Taala menyapa, apakah kematian ini, ajal ini minta ku tangguhkan? Bukan itu yang ku pinta ya Allah. Terus apa yang ku pinta? Umati, umati ya Allah, umatku lombenjang ya Allah. Katus bundi, oke. Nek cara wong kene, okelah nabiku. Oke wahai nabi, nanti umatmu akan bersamamu di syurganya Allah Ta'ala, Allahumma. Amin. Iku lebu awak dhewe wis diparingi garansi kados kemekaten dening baginda Rasul. Terus kita yang sudah dicintai begitu beratnya cinta baginda Nabi kepada umatnya sampun kados mekaten, Bu, larange cintane Kanjeng Nabi. Terus balesane awak dhewe sik tak takon. Kita semua bendino le selawat kagem Kanjeng Nabi sedina sewengi ping pinten, Mak? Mulih maju ning ratake tem. Ya kudu ditung ngono ki selawate paring olane mriki kadhi lebet iki ya paling ora ya sedina sewengi ping 1000. Yes. Kok balah meneng. Kok balah ke piye to yu? Yo coba lah. Nek 1000 kok kira-kira kok pesane? Kakean kesuwen sak jago nganti bagi 5 ya yong. Yes, angger setina apa? Dhuwur asar magrib isak subuh ping 200. 200 ping 5 sama dengan 1000 kali sudah kita bersolawat kagem Kanjeng Nabi. Terus yang nomor loro nih, bukti cinta kita kepada baginda Rasul apakah? Kita diberikan kenikmatan sehat, salat sampun nggih. Niku masjid Masjid Anur niku niku Bu nggih. Ya Allah, manis sekali. Jamaahnya nggih maju, Bu? Maju. Maju. Maju apa mundur? Mundur. Maju mundur, maju mundur. Cantik. Yo cantik nek ngono kuwi. Cinta Rasul kok jamaahe komplange piye kuwi? Lek do nang-nengan ta sik aja.
kok aja. Leng rusai bojone tanggane. Lancar? Lancar. Seperti itu. Lewani karo wong tua ya cek ana? Anake soko ora ana, ora ana. Gemati kali marang tua nggih. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan 'indallah wa ulaika humul faizun. Ketika kita ingat lahir Kanjeng Nabi, juga ingat hijrah Kanjeng Nabi, sekaligus ingat wafatipun Kanjeng Nabi. Hijrah Kanjeng Nabi hijrah saka Mekah maring Madinah. Terus awak dhewe kudu hijrah. Hijrah awak dhewe ninggal perkara Allah. Paham? Al-muhajir dan hajar rasul. Ninggal perkara Allah, sing wingi-wingi Allah saiki pindah maring gone sing ape. Sing wis ape pindah maring gone sing ya kok Allah. Pindah maring gone sing luwe ape. Sing wingi cek. Cetil ki apa nek celok ini. Kene ya ana wong medhit. Medhit, cetil, bakhil, kritil. Nek cara mbokku ki pelit. Ternyata gini Bu, perjalanan hidup seorang anak manusia. Orang ngerti ujung-ujung. Kok wis umur 45. Kula umure 45 Bu, tapi sawang saka kono jek cah 24 taun ya. Enak kenase, masih mending ngono. Nggih. Jur saiki kira-kira awak dhewe niku urip nang alam donya niki kira-kira Bu nggih. Nek dikruske cara dagang cara matematika kuwi dong-donge rugi lho Bani. Bani apa rugi? Tetep rugi. Nek rugi-rugi apa? Hah? Sopo sing ndek rugi? Nek Bani-Bani apa? Rugi umur. Ah, Bani amat ya apa kuwi? Rugi umur. Awak dhewe nggih Bu nggih. Terus awak dhewe dino sing sinten tiyange gelem dereng hijrah dereng Kanjeng Nabi tinggal perkara Allah. Ayo dilongi maksiate ling gendeng tanggane dilongi. Yes. Iki sifate pelit, sifate cetil. Niki Allah Taala niki ning swarga niku ana oyo, ana wit. Jenengane wit lomo apa, Mbok? Wit lomo niku ana oyote. Oyote ngrayas tekan jati mriki tekan kadilo ben. Terus nyantel dengan hati nih wong-wong sing lomo. Jadi wong-wong sing lomo nih ku sesok manggon nih neng su. Baru nih ngerokok ya ono. Neng ngerokok nih ku ono. Bahkan Gusti Allah Maha Baik ku. Kunci surga itu dibedakake Miftahul Jannah nih kalau nih kok la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Neng, ya, tidak ada bocoran untuk pintu-pintu neraka. Cuma ono tetengere. Ono tanda-tanda nih, inggih menika ning suwar ning neraka, ya. Ning neraka niku ana wit cetil. Wit medhit niku oyote ngrayas tekan jati tekan kadi leben. Nyantel ning nggon atine wong-wong sing medhit. Ya. Sing jeneng hijrah niku ya ningkatake perkara taat dhateng Allah Taala, hubungan kalian Allah Taala, hablum minallah. Fardu-fardu dengan sangkiri ngasani Allah Ta'ala. Sunnah-sunnah dan